Ora ana kaya
aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu Alhamdulillah la kaula bala quwata illa billah. Yo apa mah Bagya mulya kang sinedya basuke kang kaesti jumbuhing rasa pangrasa kang sejati mligine ngaku kelawan kowe dina semengko kasembadan sowan marang Mbah Makaping ana pidalem agung panjenenganing sedulur lanang yunduk panjenenganing Mas Bayu Teguh Purwanto. Ngono ya, Mak. Iya. Sarimbit kelawan panjenenganing Ibu Parti. Weh, ngono. Iya. Kang sembodo netepi marang darmaning sepuh yunduk. Ngono. Ngislamake utawa nyunat rasulake khitanan, Nduk. Ngono, Mak. Iya. Bernawa supit kena diarani titi kalungguhan iki marang Sang Abagus Krisna Dani Teguh Juniarta. Wah, ngono Pak. Iya. Muga wakil dewasaning sembodo ya kuwi mau dadi bocah kang miguna netepi marang darmane cunduk kelawan agamane ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya. Kalebu ya kuwi mau miguna tumraping nusa kelawan bangsa munggahe marang agama kang rinasuk. Weh, jumbuh kelawan idam-idamane wong tuwa. Weh ngono, Mak. Iya. Titi kalungguhan iki saka bombong seneng bungah rasaning panggalih. Nduk, ya kuwi mau rasa syukur marang nikmating Gusti Allah. Ya kuwi mau dibabarake kanthi pagelaran wayang kulit. Iki rangkaian saka acara sing wis ya mak dina Kamis kae pengajian utawa selawatan. Iya, sing ato panjenengane Kiai Haji Sofyan Rias utawa Mbah Jambrong. Iya. Terus ingkang angka 2 ya kuwi mau Campurasari ALX. Terus
awake dhewe iki kang sowan ngabiwantara ya Mbak. Iya. Matur nuwun yo Nduk. Kaya ngono nggone nguri-nguri marang kaendaning budaya. Weh yo ora mokal mak piyambake kuwi mau ngelingi jaman rekasane biyen. Kok ngono Nduk? Rekasane biyen yo kuwi mau direwangi lolopo gedhe nggone tapa brata satemanan kok kamoyan kuwi mau sak lumrahe. Sapa wani rasa bakal undhuh marang wae ngrasa sapa kang wani laku bakal tinemu kang tinuju. Bener kang dadi kandhamu Nduk. Titi kalungguhan iki ora mung awake dhewe sak prikanca kang sowan ngabiwantara ning sineng kuyung ya kuwi mau pelawak-pelawak kondang. Weh ngono iya. Widyawati kang Hanjaying Bawana uga kepareng ya kuwi mau ngregengke jroning sasana miwah swasana ing wengi iki Nduk. Ngono ya Mbak. Iya. Ing antaraning sapa wae. Ya kuwi mau Mas Garing Tralala. Mas Garing Tralala sing sangka Surakarta. Iya. Mas Garing Tralala. Sinambung ya kuwi mau anak wedok. Anak wedok. Ya kuwi mau genduk ajeng niken. Genduk niken Salindri. Genduk ajeng niken Salindri. Wah, matur nuwun. Gelem ya kuwi mau nderek nyengkuyung lori budaya. Ya kuwi mau mung sak awake dhewe dalang sing sangka Gunung Lawu ya mak ora dadi boyo mengapa. Weh ngono. Tenan kok Nduk. Panjenenganing bapa ya kuwi mau bapa Teguh kuwi mau tenan Nduk. Bapa Bayu arep nimbali sapa wae kasembadan Pak Anom mbok 3 dina 3 bengi. Bayu Waji mbok 4 dina 4 bengi kelakon Nduk. Ngono. Apa to sebabe kur dalang alek? Sebabe apa? Kajaba rada ngirit. Merga ya kuwi mau ana bab sing ora iso diaturake. Ya kuwi mau nggone paseduluran ing antaraning aku kelawan panjenengane Mas Bayu lho. Ngono mak iya. Wah, matur nuwun sing tanpa upama. Ya. Sowan ngabyantara mring karasaning para punden ya mak. Iya. Matur nuwun kelawan penggemaring awake dhewe Nduk. Blek dina semengko ya kuwi mau mapan ana ing Kademangan Ketrep kene. Weh, ngono mak. Iya. Ana ing Kademangan Ketrep, Kecamatan Jiwan, Kabupaten Madiun. Iya, sembah nuwun. Panjenenganing Bapa Demang Ketrep kepareng rawuh, Bapa Demang Teguhan, Demang Sumberjo. Ya kepareng rawuh Demang saantero kepareng rawuh Nduk. Ngono, Pak. Panjenenganing Mas Bayu kuwi mau akeh pemitrane kok Nduk. Ngono. Tumraping Mas Bayu ya kuwi mau mungsuh kuwi mau siji kuwi mau kakehan ning sedulur 1000 kuwi mau kurang Nduk. Ngono ya Mak. Iya. Mungsuh siji kuwi mau kakehan ning sedulur 1000 isih kurang ya Mak. Iya. Kuwi panjenengane pancen ya kaya ngono kuwi. Iya. Mula kang saka kuwi mak timbangane ana tembungan kakehan gunem sing tanpa guna dina semengko ditanjake dhisik. Ya kowe mau Mas Garing, Nduk. Ya, diunggahke no panggungan slampatke to.
Nata antekan. Isih bapakku. Nggih. Wilujeng dalu Mas Gareng. Dalu mak sange Mbak Limbuk. Nggih. Bapakku cintaku sayangku. Alah. Alhamdulillah. Alhamdulillah panggih malih. Dipertemukan kembali. Panggih malih. Nggih. Dalu niki langkung seger, langkung gayeng. Nggih. Penonton melimpah ruah Luar biasa. Wonten dalemipun Pak Bayu ingkang mengkugati. Inggih leres, Mas. Hebat. Pak Bayu luar biasa. Luar biasa. Gawe pangeram-eram Pak Bayu wonten jiwan mriki. Lah nggih to. Nggih to. Penonton kok kaya ngene akeh. Nggih. Jan mongko hiburane pun kawit 3 dina wingi kabare, Pak. Nggih. Duwe gawe nganti 3 dina. Kepara malah 4 dina ya, Mas. Jumat wingi nggih. Nggih. Iki wong apa to Pak Bayu iki kok sugih. Ya Allah. Buat-buate nggone luri budaya kok, Mas. Netakke putrane tawi ngitanke. Nggih. Petang dina duwe gawe. Nggih. Hiburane ya petang dina berturut-turut. Berturut-turut siang malam. Iki wong apa Pak Bayu? Sugih tenan ngene iki. Ya Allah, kok iso persis kaya kula netakke anak kula niku hiburane nggih petang dina, Pak. Tenane? Nggih. Weh, ning senes wayangan. lah napa niku, Mas? Wong main ceki wae. Walah, Golek cuk-cuke dilumpukke akhire nanggap wayang. Luar biasa. Wah, cara jiwan mriki pun boten wonten kok, Mas. Boten wonten wong Boten wonten. mlebu larangan agama, larangane apa marentah. Nggih. Iku riyen ngen kula dhewe kok, Pak, luar biasa. Mriki piyai agamis. Cek. Agamis nggih, budaya nggih. Lire agamane ya kuat, ning budaya tradisi ya tetep tumbuh kembang wonten mriki. Tegese masyarakat yang hebat, nengenke budayane lan uga nengenke agamane. Tepuk tangan kangge warga masyarakat semuanya. Hebat. Penonton kok kaya ngene kae, mergo ya siji ana Mbak Niken Salindri. Nggih. Wong angka 2 dalange dalang kondang Ki Alex Sabdo Upomo. Wah, luar biasa. Luar biasa. Oke, penonton kaya ngene oke iki ndadekke semangat sing nyambut gawe, Pak. Nggih, Mas, leres. Tenan, penonton kuwebak bleng ngeten iki umpama kula dalange wayangan kula barke sesuk jam 11 awan ngeten. Saking semangate. Semangat tenan. Kanca-kanca yo mulih sinden mulih karek Pak Alek dhewe nang kene angung-angung teko jam 11 awan. Lah dene kaya wong koclok. Lah ngene sedulur to? Oh nggih. Pak Bayu sedulur to? Sedulur kula. Lah dalah sedulur kok. Ya ampun, wong kok sugih men kaya ngene. Dadi gelo aku, Pak. Lah kok iso? Ngerti ya sing nanggap wong sugih hak kentel rego ngene iki. Bola-bali wong ya sedulur kok. Kaya ngendikane pake. Aja menika sampean aku ya gumun kok. Lah iya. Lah wayangan lak mboten ping pisan to niki. Leres. Nggih. Bapak teng mriki pun ping pinten? Sampun ping kalih, ping 3 niki teng napa teng latar mriki. Ping 3 niki. Lagi ping 3 niki. Nggih. Lho, pripun? Niki kula mboten umuk. Nggih. Kula wonten mriki leladi ngene Mas Bayu niku sampun kaping pisan niki, Pak. Walah. Tak kira oleh ngitung, tak kira pirang-pirang. Pisan iki ning rasane kaya wis manjing sing dadi sedulur. Manjing seduluran. Nggih, ngoten, Pak. Tanpa pas seduluran ora ana kamulyan, Mas. Leres. Kados ngendikane Bapak wau, Pak Bayu kuwi musuh siji kakehan. Nggih. Neng nek sedulur 10.000 sih kurang lah. Sih kurang, nggih. Kula digelarke tata cara kitanan nanggap wayang, betek-betek mau golek sedulur Mas Bayu. Kula niku nggih ngoten, Pak. Rene ya gur golek sedulur. Tenane, duit ngomah wis kintalan, Pak. Dadi nyambut gawe jenengan ikhlas lahir batin. Ikhlas. Tenan, Mas. Upama mboten disangoni. Alah wanita kak demit kene ora masalah. Nggih. Dipun sesani nggih, Lur. Nggih. Mas Garing Pralala mangke mboten bayaran. Ora masalah. Lho, wong wis dilunasi kok santai.
Oh, coba nek aku ora ngeneng keterangane wong aku wis dilunasi kok. Ternyata Pak Bayu, Pak Alek iki nunggal dadi siji piyai sing tanggung jawab. Nggih, Mas. Wah, lagi telepon langsung lunas. Dadi wong ini iki mangke kula ya mau assalamualaikum. Kula nggih ngaten kok pripun. Oh, duit iki mung sarana. Nggih, Mas. Aku nggih pas seduluran. Nggih, leres. Slogan kula kali Mas Bayu kok padha niat atine. Musuh siji kakean gitu, sedulur 2000 10.000 isih kurang. Nek golek musuh ora tekan kene, nggen kula ngomah wis cemepak. Kok iso? Para tuwa turu duya indase dadi musuh Pak. Oke. Sing penting seduluran. Sing penting seduluran. Ah, tambah sedulur wonten ing Jiwan. Nggih, wonten ing Jiwan Madiun. Madiun mriki. Desa Ngetrep. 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 Ngeretep. Ngetrep. Ngetrep. Trep. Ngetrep. Ngeretep. Ya, alon-alon omongan karo kowe kok angel. Angel rasa digarap. Alon-alon ae. Alon-alon. Nggih. Ngetrep. Ngetrep wis langsung. Bener. Langsung ngono wae ya. Wonten ing ngetrep mriki mugi sedaya warga masyarakat lan sedaya ingkang srami rawuh sedaya pinaringan sehat jasmani, sehat rohani. Amin. Dipun paringi lancar rezekine kathah melimpah berkah barokah. Amin. Sing tetanen yo dongake subur kang tinandur panene melimpah omone ilang. Amin. Sing pegawe mundhak jabatane, mundhak pangkate, mundhak gajine. Amin. Sing sekolah pinaringan pinter berprestasi kaya Mbak Niken Salindri. Insyaallah sok ben enek menteri sangka kene Allahumma. Amin. Sing baku siji donga sapu jagate Pak. Para pamriksa sedaya warga masyarakat Ngetrep Jiwan sakiwa tengene kabeh pinaringan slamet donyane, slamet akhirate Allahumma. Amin. Pak Bayu sekeluarga bar duwe gawe nanggap wayang dalang kondang, dalang sing tuse apik, trah dalang sing ora tau neko-neko, dalang sing lurus ora tau demenan, dalang sing niki lho aja diomong-omong kita Mas Ayu isin. Kula ki junjung pake lho. Wong kula ki ya nyekseni. Kula ki dadi anake Pak iki wis kawit puluhan tahun, puluhan tahun mlebu Jawa Timur mergo sing gawa kula lho. 20 tahun punjul kula dadi anake Pak urung tau krungu kok Pak Alek demenan urung tau krungu. Ya bener. Iki lho sosok skine ya iki sesine. Saking primpene kok. Oh. Piye omonganmu iki lho? Bojoku melu lho. Primpen sing ngopeni ati. Jogowati. Jogomata. Nggih. Jogo Pakarti. Oh, lah nek dalang ki ora kurang Pak, jenenge godaan. Oh, nggih. Dagelan ya ngono uga. Oh, ngendikane Pak Ustaz lak pun cetha. Pripun? Apabila kamu keluar rumah di jalan kamu melihat wanita cantik, maka segera pulang dan tataplah istrimu. Insyaallah selamat keluargamu. Lah ngoten to. Kula nggih ngoten Pak. Teng dalan gedhe ketemu wong wedok ayu, wah, kula tergoda iman kula terus mulih. Mulih Mas. Mulih. Nata bojo nyawang bojo kula ternyata bener ngendikane Pak Ustaz. Pripun niku? Ayu sing nang dalan Pak. Bener. Wah. Ayo ning ayu iki lak mung nggon tata njaba. Nggih. Ayu ati iki mung bojone dhewe sing ngerti. Nggih. Dongane kangge Mas insyaallah Mas Krisna. Mas Krisna. Nggih. Muga-muga dadi bocah sing soleh. Nggih. Bekti ngabekti marang wong tuwa, agama, nusa lan bangsa. Amin. Tak kudang dadi taruna ingkang saged ngungkuli bapa. Nah, lire taruna ngungkuli bapa, sak mulya-mulyane, sak beja-bejane Pak Bayu sok ben bakal luwih mulya, luwih beja Mas Krisna. Allahumma amin. Amin ya rabbal. Berarti anake sampean ya kaya ngono to, Mas? Alhamdulillah. Ya gareng. Nggih pangestunipun nyopet. Ya gareng to, Pak. Ya kepinterane ya kaya sampean. Lho pripun to? Anak kula sing jenenge Wahya. Wahya Nika kelas 6 SD. Nggih, sing Wahya. Nika wis tak njaluk gamelan kok, Pak. Nyeni budaya. Budaya wong ya rembesane budaya kok. Iso nabuh, iso dalang, iso gareng. Tak tukokne gamelan, Pak. Ya terus tenong siji tok nggo dodoles dung-dung. Oh alah. Ya nut kemampuane, Pak. Nut kemampuan. Sing baku wong tuwa ndonga insyaallah
tegese engko iso kabul iso kanggo napake laku anak-anak. Bener Mas. Mbah, yen to paring dawuh Mas Garing ki jan kaya ustad tenan. Kula ki nek ndongakne wong apik, wedene urip kula dhewe muntir, Pak. Tegese luwih becik ndonga apik marang wong liya, pangajap iso balik luwih apik ning awake dhewe. Betul. Ning nek ngucape ki ala ning wong liya, kok nek bakal luwih ala balik ning awake dhewe tak luwih rekoso. Sesuatu yang baik ndang dilakoni ndang ditindakne nggih to Mas. Tegese menyegerakan kebaikan. Nggih. Oh, saestu Mas niku. Nggih. Jenengan swarga kali neraka pilih pundi Mas? Swarga. Heh? Swarga. Swarga kali neraka? Nggih swarga to, Pak. Wah, kamangka dari ngendikan kecil sekolah agama wis ditajarke. Ya, supaya berperilakulah baik supaya nek esuk mben kowe munggah swarga. Tetep gadangane swarga. Sesuatu yang baik ndang dilaksanakan ndang ditindakne nggih to? Betul. Nggih. Jenengan milih swarga. Ya ndang budal. Oh, kepleset aku. Kepleset nggon menyegerakan iki mau. Lah dadi sesuatu ki ora kudu kok brungsung. Ora kesusu lho. Nggih. Oh, mati iki kabeh nglakoni. Nggih. Ora entuk wedi. Gelem ditandur ya kudu gelem dipanen. Nggih. Kula tembunge mati hurufe MATI. Tegese M. Makhluk semua yang bernyawa pasti akan meninggal atau mati. Nggih mboten? Nggih. Terus M. A akan tetapi tidak tahu kapan tiba saat dan waktunya. Betul. Nggih mboten? Nggih. T. Tidak harus sakit dulu dan tidak harus tua terlebih dahulu. Nggih mboten? Nggih. I. Iki sing jenenge takdir. Wes cetha. O. Mati yo. Wong mati kok iso uyu dadi mati yo to jenenge. Orang rembug gon mati. Ning rembug ndongakne Mas Bayu. Muga-muga Mas Bayu bar kagungan hajat rezekine tambah ngrembaka. Amin. Ora lokak tambah tebak. Ora kelong bisa gumolong. Insyaallah tahun ngarep tetep syukuran melih. Nanggap dalang Pak Alek. Amin amin Mas. Sing usulke kula berarti kula katut. Nggih. Ngantek dalang Alek langsung ben ganti dagelan. Oh, titenono. Janji kula mayang jenengan mesti kula cangke wonten Samarinda ya tak cangke. Cangking. Sesuk jenengan teng pundi Mas? Sesuk kula ten Kalteng, Pak. Lah aku kok ora pojak. Anu, kula manut wong kula sing ngajak nggih mung dagelan kok, Pak. Berane anggarane mung cukup. Wis sabar sesuk yo mayang dhewe. Nggih. Wah, elok ngangge banget nggih. Nggih. Penonton. Iki sing diantu-antu penonton jutaan iki tiada lain tiada bukan hadirnya sang primadona sang idola. Nggih. Nek cara tembunge iki idolane arek-arek utawa idolane cah-cah. Nggih. Idola Genduk Niken Salindri. Salindri. Langkung prayogi katuran nggih.